Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-ashratul mubasysyaruna bil jannah. Dari salafus saleh itu diwiwiti dari al-ashratul mubasysyarun, wong 10 tokoh 10 sing dibebungah bil jannati kelawan swarga. Wah, istimewa. Dari sahabat-sahabat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu banyak, tapi ada 10 yang sudah jelas masuk surga. Belum wafat sudah diberitahu nanti akan masuk surga. Ini ada 10 orang. 10 orang itu pertama kali tentu saja sahabat Abu Bakar Siddiq. Mulane qala syekh ngendika sapa Syekhul Imam Abdul Qasim muallif kitab iki rahimahullah ngendika nabda'u miwiti sapa ingsun bi dzikris sahabati kelawan nutur sahabat-sahabat, baru nanti tabi'in sak terusnya. Kita mengawalinya dengan orang-orang yang paling soleh, yaitu sahabat. Ridwanullahi alaihim, muga-muga ridane Gusti Allah tetap ing atase sahabat. Nah, Ridwan ridho itu puncak. Jadi ana swarga, ana ridane Gusti Allah, ana nyawang Gusti Allah sing paling top. Ridwane. Para sahabat itu biasanya didongakna radhiyallahu an itu supaya diparingi ridho. Ridho itu ya ridho itu sudah pokoknya tidak ada hal-hal yang menjadi masalah sama sekali. Beres untuk ridhani Gusti Allah kepenak. 10 ini wa minas sahabati lan saking sahabat bi dzikril asra. Jadi diawali biografinya orang-orang soleh ini dengan para sahabat, dan dari sahabat itu dimulai bidzikril asrati kelawan nutur 10 tokoh yang disebutkan al-mubasysyaruna bil jannah. Ada 10 sahabat yang sudah diberitahu nanti masuk surga. Nah, kowe diberitahu masuk surga wis ora sembayang kowe. Wa awwaluhum mongko utahe kawitane asra 10 itu pertama Abu Bakar Siddiq. Abu Bakrin As-Siddiq. Jadi orang Arab itu mempunyai nama, mempunyai kunyah, mempunyai gelar. Kunyah iku nek cara Jawa Pak Di, iku artine bapake Di. Pak Dul, ini bapake Dul. Itu kunyah. Kunyah itu di Arab merupakan panggilan kehormatan. Panggilan kehormatan. Ora ana ning gone Arab iku krama inggil gak ono. Untuk supaya kita tahu bahwa dihormati orang itu dengan kunyahnya, kita menyebutkan panjenenganipun. Nek cara kene kan iki gak nganggo kunyah. Sahabat Abu Bakar Siddiq itu jane asmane Abdullah bin Utsman.
Tapi karena semua orang tidak ingin memanggil beliau tanpa dengan kehormatan, dengan rasa hormat, maka semua orang memanggil Abu Bakar. Karena kunyah itu untuk menghormat, panggilan penghormatan. Nanti wong Arab nek mbok undang nganggo kunyah luwih seneng timbangane mbok kowe ngundang jenenge jangkar. Tapi nek nganggo kunyah cara kene ne nganggo promo inggil. Dengan terkenalnya kunyah sahabat Abu Bakar menunjukkan betapa martabatnya sahabat Abu Bakar itu. Tidak ada orang, hampir tidak ada yang ngundang jangkar dalam pengertian Abdullah, tidak pernah. Ya Abu Bakrin semuanya menggunakan kunyahnya. Iki istimewa. Ngantek akeh sing ora ngerti asmane dhewe. Ada orang itu sahabat-sahabat itu ada yang karena populernya kunyahnya sampai tidak dikenali namanya. Ada yang sebaliknya terkenal namanya tapi tidak terkenal kunyahnya. Sahabat Abu Bakar Siddiq ini terkenal kunyahnya. Ismuhu Abdullah bin Utsman, asmane dhewe. Beliau itu kadek sithik yuswane dibanding kandung Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi kapundhute sama. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat dalam usia 63. Sayyidina Abu Bakar Siddiq juga wafat usia 63. Persis seperti Kanjeng Nabi. Asmane dhewe iku Abdullah bin Utsman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'd bin Taim bin Murrah. Nek mbok unggahno neng ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisyah radhiyallahu anha, dawuh sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha, kamu tahu Sayyidatina Aisyah ini adalah putrinya sahabat Abu Bakar yang dikawinkan dengan Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini kesaksian dari putrinya sendiri yang menjadi istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siti Aisyah ngendika, "Inni jalisatun setuhune ingsun iku lagi pinarak zata yaumin ing dalem swijining dina. Wa Rasulullah khale utahe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu lan sahabat-sahabate Kanjeng Rasul fi fanail bait iku ana ing jerambah dalem ning iki dalem ngarepe ana ruangan omah iku ana telampik, biyen cara Jawa ana jenenge telampik. Telampik itu seperti halaman di luar rumah. Aku nek mau bayangno rumah gue dhewe makrung-makrung telampik wombu. Oh gak. Kanjeng Nabi ku daleme kaya gothakamu ngono. Wis kaya gothakamu pas ku. Daleme garwane ya kaya godhaan iku. Kowe nek kaji utawa umrah engko roh iku. Sing saiki dienggo makam Kanjeng Nabi itu mbiyen daleme Kanjeng Nabi gak daleme Siti Aisyah. Jambahe saiki dadi masjid. Ya. Fanaul bait iku saiki dadi masjid kabeh. Aku lagi pinaraan. Suatu hari aku lagi pinaraan sementara Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat itu pada duduk-duduk
di fanail bait. Il akbala abi, tiba-tiba akbala madhep sapa abi bapakku. Bapake Siti Aisyah ya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kanjeng Nabi lagi pinaran karo sahabat-sahabat, bapak rawuh. Faqala mangko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man arada, dawuh Kanjeng Rasul waktu itu Kanjeng Rasul ngendikan, man arada sapaning wong sing ngarepake ya man ayan zura ila atiqin minan nar, yen to ningali marang wong sing terbebas minan nari saking neraka, fal yanzur mongko supaya ningali ya man ila Abi Bakrin marang Abi Bakar radhiyallahu anhu. Oh iku pernyataane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atik minan nar iku ora bakal ning neraka blas, bebas terbebaskan dari neraka. Pengen wong pengen roh delok Abu Bakar Siddiq. Wa inna ismahu lan setuhune asmane sahabat Abu Bakar Siddiq alladzi sammahu bi ahlu kang ngasmani hu ing ladzi bihi la sing ngasmani ing sahabat Abu Bakar bi kelawan ladzi sapa ahline sahabat Abu Bakar khina maulidihi nalikane kelahirane sahabat Abu Bakar iku Abdullah bin Utsman. Tapi karena dawuh Kanjeng Nabi mau dawuh atiqun minan nar tadi faghalaba alaihi mongko nglindih alaihi ing atas sahabat Abu Bakar apa ismul atiqi asma atiq. Hampir ndak ada yang teringat bahwa sahabat Abu Bakar itu asmane Abdullah bin Utsman. Kalau ada yang tanya Abu Bakar Siddiq itu kan ya namanya siapa? Atiq. Semuanya menyebutkan tidak Abdullah tapi Atiq karena teringat dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu tadi yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah, Atiqun minan nar. Ya, Atiqun minan nar. Iku sahabat Abu Bakar. Faslun fi dzikri sifatihi wa maulidihi wa wafatihi. Iki nerangno ing dalem nutur sifate sahabat Abu Bakar wa maulidihi lan lahire sahabat Abu Bakar wa wafatihi lan kapundhute Sayyidina Abu Bakar. Ruya dan diwetake an Abi Aun wingi wis tak kandhakno jadi kitab itu menggunakan metode riwayat seperti Ibnu Ishaq, Ibnu Hisham dan hadis-hadis itu menggunakan rawahu. Ruya dan riwayatake an Abi Aun ini pertanggungjawabannya lebih jelas dengan metode riwayat ini. Ini dari ini. Ruwiya an Abi Aunin an rajulin min Bani Asad, saking seseorang min Bani Asad dan saking Bani Asad. Qala ucap sapa rajul min Bani Asad. Ra'aitu ningali sapa ingsun Abu Bakrin ing sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu fi ghazwati dzati salasil ing dalam perang dzati salasil. Namanya perang dzati salasil. Aku tahunya di sana, mulai melihat namanya Abu Bakar Siddiq ya pada waktu ghazwatu salasil itu. Kana lihiyatuhu ana apa jenggote sahabat Abu Bakar
Ka'anna lihiyatahu ngono. Ya, ka'anna gak kana. Ana hamzah ini. Aku ketemu fi ghazwati Salasil ka'anna lihiyatahu kaya-kaya sedune jenggote sahabat Abu Bakar iku lahbul arfanj. Itu kayak apa namanya? Arfanj itu namanya tumbuh-tumbuhan yang kayunya itu cepat terbakar itu. Cepat terbakar. Ning kene apa iku sing kayu sing gampang murup itu. Iku ning kono jenenge arfanj. Ayo dingendikakno nek jenggote sahabat Abu Bakar itu kaya embulat-embulate kayu arfat sing terbakar. Jadi kemerah-merahan. Ala naqatin lahu ing atase unta lahu kedue Abu Bakar adma abyad khafifan hitam apa putih khafifan sithik jadi blenges gitu ireng tapi ana putih-putih sithik iku untane Bani Asad nyondro sahabat Abu Bakar. Wa an Anasin lan saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Abu Bakrin setuhune sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu kana yahtadibu bil hina wal katam. Ana sapa sahabat Abu Bakar iku yahtadibu. Yahtadibu itu nyelup macar bil khinai kelawan tumbuhan kene jenenge pacar khinai. Wal katmilan semacam itu. Katmi itu juga tumbuh-tumbuhan yang untuk menter rambut. Jadi itu kebiasaan di Arab itu memelihara jenggot dan apa jenenge macar itu bahasa Indonesia menter. Jadi jenggot itu tidak dibiarkan seperti adanya hitam atau putih, tapi kei pacar. Ning kene jenenge pacar. Saya biyen wedok-wedok iku kukune iki dikei pacar. Jadi godhong iku dideplok, templekno ning kene. Tinggal turu esuk buka wis abang. Masa rasa ngaku kitek, nek kitek iku dadak ngerok barang kok nek anu. Nek iki ora iki nempel ning gone. Lah nek mbok nggo ning gone rambutmu dadi abang juga. Nah iku biyen enggak pareng nganggo ireng enggak pareng, katem sing ireng enggak boleh. Tapi kalau khina yang abang itu diperkenankan. Terutama mereka yang sudah tua-tua sing rambutnya sing putih-putih supaya gak ketok putih ngono mblerengi wong iku dikai pacar. Jadi ketok semu abang semu coklat. Itu nganggo khina. Nek saiki karek mlebu salon ngono ae, njaluk lerek-lerek ya iso. Iki ana obate kabeh iku. Nah tadi sahabat Abu Bakar itu anune merah janggutnya. Makanya disebut tadi oleh orang Bani Asad tadi lahbul alfaj. Jadi kayak murup. Wa an Abdullah bin Amrin lan saking Abdullah bin Amr
radhiyallahu anhu Abdullah bin Amr bin As. Kala jadi ada tokoh-tokoh Abadillah Abdullah yang terkenal di kalangan sahabat Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam itu Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar bin Khattab, Abdullah bin Abbas. Itu ini Abdullah bin Amr yang sumber riwayat ini. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr, salah satun min Quraisy. Ada 3 tokoh min Quraisyin saking Quraisy. Quraisy itu etnis yang paling terhormat di Hijaz, di Mekah. Banyak suku-suku banyak, tapi Quraisy ini yang paling dominan karena memang hampir semua tokoh-tokoh dari Quraisy semua. Apakah itu dari Abdul Manaf atau Abdi Syams? Dua-duanya ini kalau Abdi Manaf ini Kanjeng Nabi, sahabat Abu Bakar, sahabat Umar segala macam, Abdi Syams ini bangsa Abu Sufyan, Muawiyah, Amr bin As tapi turute. Tapi mereka semua tokoh-tokoh itu. Iki dawuh Abdullah bin Amr, ada 3 tokoh min Quraisyin saking Quraisy, asbahu Quraisyin wujuhan, sing luweh apa? Istilahnya saiki apa sing wajah wetok bersinar-sinar itu asbah. Luwih keren lah ngono cara Jakarta nih. Asbahu Quraisyin lebih ana istilahnya muka keren anista ingkas asbahu Quraisyin apane wujuhan lainnya. Wajahnya itu orang memandang itu kayak bersinar itu, kayak bersinar, cemerlang, wajahnya yang paling cemerlang ada 3 orang di Quraisy. Wa ahsanuha lan luweh bagus-baguse Quraisy apane ahlaman pikiran-pikirane, wa asbatuha lan luweh mantap-mantapnya Quraisy apane khayaan isinane. In haddasuka lamun ngomongi ya telu iki ka ing sira lam yukadzibuka lam yakdzibuka orang goroi ya telu iki ing sira. Sebaliknya wa in haddas tahum lamun ngomongi sira ing 3 orang itu lam yukadzibuka nek mau lam yakdzibuka orang goroi kuwe artine jujur. Nek kowe sing ngomong pada mereka, dia tidak pernah yukadzibuka, ngorohno mereka ka ing sira. Sinten 3 niku? Pertama Abu Bakar Siddiq, wa Abu Ubaidah bin Al-Jarrah, wa Utsman bin Affan. Abu Bakar dengan julukan As-Siddiq. Abu Ubaidah bin Al-Jarrah dijuluki Kanjeng Nabi Aminul Ummah. Orang yang dipercaya oleh umat karena tidak pernah bohong, tidak pernah, selalu kalau diberi amanat selalu bisa dipercaya, dijuluki Aminul Ummah. Sementara Utsman bin Affan dijuluki Zunnurain karena menjadi mantune Kanjeng Nabi 2 kali. Pertama dengan Sayyidatina Ruqayyah bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Ketika Sayyidatina Ruqayyah wafat ngeduni Sayyidatina Ummi Kulsum. Jadi beliau dijuluki Zunnurain.
3 orang dari Quraisy ini menurut kesaksiannya Abdullah bin Amr ini tidak ada yang lebih cemerlang wajahnya melebihi 3 orang. 3 orang ini wajahnya teduh, damai orang melihatnya, pikirannya paling cerdas, dan satu lagi mempunyai rasa malu yang kuat. Jadi rasa malu itu termasuk sesuatu yang terpuji. Sayangnya ning Indonesia ini wis ora pati payu. Isin niku wis ora ono. Wong korupsi ketangkep ae cengengesan. Delok sing ketangkep korupsi ketangkep lho nganggo klambi oranye. Iku dipoto mbek wartawan guyu cengengesan. Berarti gak diisin. Ya. Bodoni rakyat saenake dhewe gak diisin blas. Gawe fitnah ya gak isin. Biyen isin itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu saingannya. Jadi kalau sahabat Abu Bakar Siddiq itu terkenal baiknya, lemah lembutnya, Abu Ubaidah bin Jarrah terkenal dengan amanahnya, Sayyidina Utsman bin Affan ini terkenal pemalu. Jadi kok ana wong ora mangan, isin nek telat memberikan makan kepada mereka. Isin, ya Allah. Isin aku ana kancaku sing lesu ngantek ngono aku gak roh iki. Isin dalam pengertian yang luas itu sahabat Utsman dan saingannya cuma satu, yaitu Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Malu terhadap Allah Subhanahu wa taala, malu kepada diri sendiri. Itu yang martabat malu yang dimiliki oleh Sayyidina Utsman bin Affan saingane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apiane sahabat Abu Bakar Siddiq saingane cuma Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amanahe Abu Ubaidah bin Al-Jarrah saingane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 3 tokoh ini. Itu kesaksiannya Abdullah bin Amr. Qala Anas radhiyallahu an. Ngendika sapa sahabat Anas bin Malik. Tuwfiyan Nabi sallallahu alaihi wasallam kapundhut sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa khali utai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ibnu salasin wa sittin yuswa swidak telu. Kanjeng Nabi kapundhut yuswa swidak telu. Wa Abu Bakrin lan kapundhut sahabat Abu Bakar, bapak Abu Bakar, wa huwa khalil taya Abu Bakar iku ibnu salasin wa sittin juga yuswa swidak telu. Sama dengan Kanjeng Nabi. Dia kaya-kaya apa namanya? 12 13 lho. Apa sahabat Abu Bakar mek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor 1, sahabat Abu Bakar nomor 2. Dilalai itu bersama-sama terus sampai hijrah juga bersama-sama. Dilalai umur ketika wafat juga sama. Qala Sa'id bin Musayyab. Ini apa jenenge? Seorang tabi'in terkenal
tabiin paling terkenal namanya paling kontroversial. Jadi kowe kepenak iku. Dadi nek kowe keliru barang iku ora apa-apa nyebut jenenge. Mergo ana kontroversi. Ana sing ngendikakno asmane Said bin Al-Musayyib, ana sing Said bin Al-Musayyab. Jadi nek kowe keliru Al-Musayyab ya pancen ana kaul sing ngendikakno Al-Musayyab. Kowe keliru Al-Musayyib ya. Jadi kowe iso tegas maca iki. Asmane Said iku. Biasane kan iki Musayyib apa Musayyab apa Masib apa Musa. Tapi nek iki satu ini mergo memang ada kaul yang mengatakan Al-Musayyib, ada yang mengatakan Al-Musayyab. Jadi mbok maca apa wae ana panutane. Ngendika ini seorang tokoh tabi'in yang terkenal sekali. Ngendika sapa Said bin Al-Musayyib istakmala nyempurnake sapa Abu Bakar sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu bi khilafatihi kelawan khilafah sahabat Abu Bakar nyempurnake sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing yuswane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini gitu Kanjeng Nabi 63 sahabat Abu Bakar dengan Kanjeng Nabi itu kacek 3 tahun. Jadi ketika Kanjeng Nabi kapundhut, beliau nutukno sebagai Khalifatul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 tahun kemudian beliau wafat pas 63 seperti Kanjeng Rasul. Qalat Aisyah tu dawuh sapa Siti Aisyah radhiyallahu anha tadzakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iling-ilingan sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar lan Abu Bakar radhiyallahu anhu miladaihima ing kelahirane Rasulullah lan Abu Bakar indi ana ing tanding ingsun. Aku melak nyekseni nalika dua sahabat ini itu kan mulai zaman durung Islam itu sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat beslit jadi nabi dan utusannya Allah itu sampai 40 tahun. Itu bersahabat sudah dengan sahabat Abu Bakar Siddiq. Ya, berkawan baik. Jadi ceritane Siti Aisyah iki nalika iku ning gone aku ya roh aku wong nunggoni bapak karo Rasulullah iki iling-ilingan. Lahire mbiyen sampean aku mbiyen tahun gajah jare wong-wong iku lahir ngono. Iling-ilingan. Fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ternyata eling-elingan iku Kanjeng Rasul iku akbar luweh sepuh min Abi Bakrin saking sahabat Abu Bakar saka ramaku ngono cerita Aisyah sing ngendikan bisa natain wanisbin lawan 2 tahun setengah nanti ora 3 tahun saya 2 tahun setengah yaiku alladzi asaba Rasulillah kang sugeng sapa sahabat Abu Bakar ba'da Rasulillah sakwise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sakwise Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kapundhut sahabat Abu Bakar masih sugeng sampai 2,5 tahun. Genap 63 beliau baru nyusul Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala ashabut tawarikh ngendika sapa ashabut tawarikh penulis-penulis sejarah pencatat-pencatat sejarah Tufia kapundhut sapa sahabat Abu Bakar fi Jumadil Akhirah ing dalem bulan Jumadil Akhir sanata salasa asrata minal hijrati ana ing taun
13 minal hijrati sang hijrah Lailatul Sulasa ana ing malam Selasa li salasin kedue telu bakina sing keri min Jumadil Akhir tanggal 3 Jumadil Akhir ya wakila ana sing ngendikake yaumul Isnin kapundhute ana sing ngendikane dina Senin wa kanatan ana apa khilafatuhu khilafae masa jabatannya menjadi khalifah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana apa khilafae sahabat Abu Bakar iku sanataini wa arba'ati asyurin 2 tahun 4 bulan 2 tahun wa arba'ati asyurin lan 4 pira-pira wulan wakila lan ana sing ngendikake ora 2 tahun 4 wulan tapi sanataini wa nisf sanataini 2 tahun wa nisfin lan separo dadi 2 tahun setengah wa ghazalathu lan nyuceni nalika wafat nyuceni ing sahabat Abu Bakar sapa zaujatuhu garwane sahabat Abu Bakar yaiku Asma bintu Umais Sayyidatina Asma binti Umais wa shalla alaihi lan nyalati alaihi ing atase sahabat Abu Bakar Siddiq sapa Umar bin Khattab artine sing ngimami nalika salat jenazah sahabat Abu Bakar iku Sayyidina Umar bin Khattab sahabat karibnya. Jadi kalau dulu sahabat karib sahabat Abu Bakar itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah tidak ada Kanjeng Nabi sahabat karibnya itu Umar bin Khattab. Ketika wafat sahabat Umar ini yang jadi imam fil masjid yang dalam masjid wadafanahulan napa mengebumikan ya Umar ing sahabat Abu Bakar lailan ing dalam waktu bengi wa nazala lan mudun qabrau ing kuburane sahabat Abu Bakar sapa Umar sahabat Umar wa Talhatulan sahabat Talha wa Utsman lan sahabat Utsman wa Abdurrahman bin Abi Bakrin lan putrane dhewe putrane sahabat Abu Bakar Abdurrahman bin Abi Bakar. Ini yang ketika kapundhut mengisar untuk nampani jenazah ngadepno ning gone kiblat segala macam itu. Dufina ning ndi to nyarekno dufina disarekake sapa sahabat Abu Bakar ma'a Rasulillah sartane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam inda ra'sihi ana ing cere mustakane wa ra'su lan sirahe mustakane sahabat Abu Bakar iku baina katifai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam antara pundake Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul ning kene, sahabat Abu Bakar ning kene. Madhepe ana, madhep kiblat. Lah iku ning ndi iku? Iku ning daleme Siti Aisyah. Mergo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seperti nabi-nabi yang lain itu dikebumikan di mana kapundhute. Karena kapundhute ning gone daleme Siti Aisyah, maka Kanjeng Nabi dikebumikan di daleme Siti Aisyah. Nah, ramane ya mesti saning ramane disarekake ning gone candike wong iku sahabat rakete Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tek iku tanahe daleme Siti Aisyah.
Maka nek kowe engko kaji utawa umrah mesti apa engko ning Madinah. Madinah iku tilik nanti kamu akan bisa lewat makom itu. Di sini ada pintu ono tulisane yang menunjukkan bahwa ini cerih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu sini cerih sahabat Abu Bakar Siddiq. Karena beliau di baina katifai Rasulillah. Dufina ma'a Rasulillah inda rasi wa subaina katifai Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala ashabut tawarikh, ngendika sapa ashabut tawarikh, ahli sejarah mengatakan bahwa sahabat Abu Bakar itu kana ana sapa sahabat Abu Bakar ana iku abyadha, putih, orangnya putih. Ora sawo bosok kaya kowe ngono. Putih. Nafkhifan, ramping kurus, tidak gemuk. Nuduhno nek akeh pasane. Ora kaya pemimpin kita banyak sing gendut. Nahifan. Khafifal aridain. Khafifal aridain itu cambangnya tipis. Banyak orang Arab itu yang cambangnya besar, jadi dadi siji karo jenggote. Arit itu sini nih. Nah, hati-hati nek cara kene nih, hati-hati ini tipis saja beliau itu. Tidak seperti yang lain gondrong sampai tekan janggut. Kabar-kabar ini tipis ini. Naksu khatimihi ukiran ali-aline. Jadi ali-ali itu ada tulisannya itu loh, apa naksune itu apa? Diukir apa? Ngono iku apa ditulis ning gone ali-ali ku apa? Nek ukir biasanya ning kayu. Ini ning gone anu. Apa jenenge? Kok ana wong Jawa blas ini. Cara Indonesia ya kenapa? Tang batang kowe gak diusul. Apa itu? Logam terus ditulisi jenenge ngene diapakno ngono kuwi. Napakno wong iki. Ana wong semenake ora Jawa kabeh. Ya ngukir lah. Ukiran ali-aline Sayyidina Abu Bakar iku nikmal qadir Allah. Ali-aline. Ini Kanjeng Nabi kan Muhammad Rasulullah. Nikmal qadir Allah. Menurut ahli sejarah. Mbok saiki mbok wis gak ana sing enak iku peninggalane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam sing isih ana ning gone museum Turki ana macam-macam. Ini sing Abu Bakar sekarang kok gak ana. Karena tulisannya unik itu apa ali-alinya nikmal qadir Allah. Faslun fi dzikri islamihi, pasal ing dalem nutur islame sahabat Abu Bakar Siddiq. Wa annahu lan satune sahabat Abu Bakar Siddiq kana ana ya sahabat Abu Bakar Siddiq iku afdalan nasi. Kana ana sapa sahabat Abu Bakar Siddiq iku afdalan nasi, luweh utama-utamane manusa apane islame. Jadi tidak ada orang Islam yang Islami ngungkuli sahabat Abu Bakar kawan. Paling top pokoknya. Waru yalan deni wetake
an Abi Sa'idin Al-Khudri saking sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Sa'id Lama ro'a nalikane pirsa sapa Abu Bakrin sahabat Abu Bakar sallallahu alaihi radhiyallahu anhu ketika Abu Bakar melihat tasakulan nasi ing rasa-rasane wong-wong biyen sahabat Abu Bakar Siddiq itu pernah memberangkatkan pasukan itu sing komandane iku isih enom banget. Wong-wong sing kaya sahabat Umar lan liya-liyane iku kelihatan keberatan dipimpin oleh anak yang masih muda sekali. Sekarang kenapa sahabat Abu Bakar memilihnya? Karena itu dipilih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebelum Rasulullah wafat. Wong itu udah malas-malasan. Apa Abu Bakar melihat orang seperti itu kola alas ana ta ora ana sapa ingsun iku awalaman aslama. Kowe kok ngono iku lho. Bukankah saya orang pertama yang masuk Islam? Jadi pernyataannya sendiri, pernyataannya sahabat Abu Bakar sendiri bahwa beliaulah orang yang pertama. Ini bukan kok sombong, bukan apa, tapi supaya orang eling gitu. Orang masuk Islam pertama itu kan ya suatu pangkat yang luar biasa. Kanjeng Nabi itu dimusuhi ya ono ya ini. Ternyata sahabat Abu Bakar itu masuk Islamnya pertama kali. Tanpa banyak cincong. Wa an Sya'bi qala ndika sapa Sya'bi sa'altu Abdullah bin Abbas. Ini muridnya Abdullah bin Abbas tabi'in matur ning gone gurune seorang sahabat. Sa'altu nyuwun pirsa sapa ingsun Abdullah bin Abbasin ing sahabat Abdullah bin Abbas. Man awwalu man aslama? Utawi sinten niku awwalu man aslama? Kawitane tiyang sing mlebu Islam niku sinten? Faqala mongkon jawab sapa Abdullah bin Abbas Abu Bakar Siddiq. Orang pertama ya Abu Bakar As-Siddiq. Sumaqala mongko keri-keri ngendika sapa Abdullah bin Abbas, "Ama sami'ta ana ta kowe durung tau krungu kaula Hasan bin Thabit." Ini Hasan bin Thabit ini seorang penyair terkenal, penyair kan disebut penyair Kanjeng Rasul karena didhawuhi Kanjeng Rasul. Karena orang Arab waktu itu kan paling suka dengan syair-syair. Untuk menggerakkan orang itu syair itu sangat bisa. Untuk membangun opini juga syair. Kalau cara saiki no ya pers lah. Kedudukan syair pada waktu zaman itu adalah seperti sekarang itu pers. Pembentuk opini. Mulane kaya Imri'il Qais itu senajan wonge rada ndugal ngajar tapi cewek-cewek gak ono sing wani. Ora ono sing wani ambekan ndene. Mergo apa? Wani bedene terus disairno. Nek dielek-elek ning syair, engko terus sak Arab nyanyekno elek-elek ndekne. Itu syair ning kono. Mulane penyair-penyair mbiyen itu golek dhuwit, mak isae lah. Mak isae itu marani tokoh-tokoh sing kepengin terkenal iku.
bangsa adipati cara saiki ne. Terus dilem terus kayak pundi-pundi mah. Ketika terjadi perang, benturan antara Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan wong-wong Islam ambek wong-wong kufar Mekah itu, orang jahiliyah itu, mereka menggunakan juga penyair itu. Wedok-wedok dikongkon maca syair-syairnya penyair-penyair mereka untuk mengecam Kanjeng Nabi, mengecam orang Islam. Nah, ada penyair terkenal juga yang masuk Islam, Hasan bin Thabit antarane. Ini Kanjeng Nabi nek kula wales alas. Nah, terus dia disebut sebagai penyairnya Kanjeng Rasul. Ini penyair yang dikecualikan dari dawuh Gusti Allah itu apa jenenge? Ning surat Syu'ara itu yang terakhir. Masyu'ara yattabi'uhumul hawun. Tapi turute illal ladzina amanu wa aminus salihati wastansaru mim ba'di ma zulimu. Hasan. Duh, kamu apa enggak dengar ucapannya Hasan? Jadi dinggo catatan omongane penyair itu dinggo rujukan sampai ning gone pengajian-pengajian nahwu saraf syahid-syahide nek gak kaulul a'rabi omongane penyair di samping Al-Qur'an mbek hadis, karena itu adalah apa kata-kata yang baligh. Biyen juga gitu. Abdullah bin Abbas ketika meyakinkan Sya'bi tentang pelaporannya Abu Bakar di dalam masuk Islam, itu mengatakan juga amasami taqaula Hasan. Apa kamu tidak mendengar omongannya, ucapannya penyair Hasan bin Thabit? Idza tadzakkar sajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka. Tatkalane nutur sira sajwan ing kesusahan, kesedihan, keprihatinan min akhi thiqatin saking dulur sing kena dipercaya. Fadhkur mongko elinga sira akhaka ing dulur ira Abu Bakrin bima fa'ala. Kepingin nutur dalam keprihatinan karena ditinggalnya saudara yang dapat dipercaya. Ilingo dulurmu Abu Bakrin bima lawan barang fa'ala kang nindakake ya Abu Bakrin. Khairul bariyah, yaitu orang yang paling baik-baiknya manusia. Atqaha, luweh takwane bariyah. Wa a'daluha lan luwih jejeg-jejege bariyah ba'dan nabi sakwise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah Nabi tidak ada yang lebih baik, manusia yang lebih baik, yang paling takwa, yang paling jejeg melebihi Abu Bakar Siddiq. Wa aufaha lan luweh setia-setiane, luweh nuhonine bariyah bima kelawan barang hamala sing gawa iya Abu Bakar. Mbok pasai apa dia akan janji apa saja dia pegang betul. Asani sing nomor loro atali yang berikutnya al-mahmudi. Ketika kamu memuji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi orang pertama, maka orang keduanya adalah sahabat Abu Bakar. Kalau kamu menyebut orang yang paling utama, maka berikutnya adalah sahabat Abu Bakar As-Siddiq At-Tali. Al-Mahmud kang pinuji mashaduhu.
masyhadu pensaksiane Abu Bakar, citrane pribadine sahabat Abu Bakar. Wa awwalun nasi lan kawitane manusa minhum saking manusa, kawitane manusa dari manusia sedekah sing benerake ar-rusulah ing utusan. Ini syahide sing dikandakno didhawuhna sahabat Abdullah bin Abbas kepada Sya'bi. Kowe gak krungu ta? Syair Hasan bin Thabit, awwalun nas min saddaqar rusul. Wa qala Rabi'ah bin Abi Abdurrahman, ngendika sapa Rabi'ah bin Abi Abdurrahman wa Shalih bin Kisan, dua-duanya sama-sama menyatakan bahwa awwaluman aslama minar rijal, utawi kawitane wong sing mlebu Islam ya man minar rijali saking wong-wong lanang iku Abu Bakrin, sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kemudian apa namanya? Makanya disebut minar rijal, karena kalau minan nisa tidak lain orang yang pertama adalah Sayyidatina Khadijah Al-Kubra. Justru Sayyidatina Khadijah Al-Kubra itu beliau adalah seorang ahli keagamaan. Dia dekat dengan orang-orang yang membaca kitab-kitab samawi. Hingga jauh-jauh hari sebetulnya Sayyidatina Khadijah itu sudah menganalisis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan apa yang beliau baca atau beliau dengar tentang nabi-nabi itu. Mulanya sampai ngunggah-ngunggahi. Beliau itu bukan dilamar Kanjeng Nabi, tapi ngunggah-ngunggahi nek cara Jawane. Sing wedok sing lamar. Nah, itu ngunggah-ngunggahi. Bukan karena gantengnya Kanjeng Nabi, meskipun Kanjeng Nabi juga ganteng. Tapi di samping jujurnya Kanjeng Nabi, jejeknya Kanjeng Nabi, hayaknya Kanjeng Nabi, terhormatnya Kanjeng Nabi juga itu. Ono istilah Jawane ono sisik melik yang beliau lihat. Karena itu begitu Kanjeng Nabi justru ketakutan ketemu malaikat Jibril. Ketika ning gone Gua Hira, Sayyidatina Khadijah justru sing ngarung-ngarung. Dengan sangat senang hati, dengan bangga hati tenan iki bojoku iki Nabi tenan. Jadi kalau dari keseluruhan Ar-Rijal wan Nisa Siti Khadijah. Tapi kalau dari rijal saja belum ada orang laki-laki yang iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Abu Bakar As-Siddiq. Faslun fi wara'ihi. Faslun fi wara'ihi wallahu a'lam.